Cedek ngono lho, Mo. Atau mau bujang kok dobol wae. Ayo cepet. Tuh lho, ora cedek gas ngono lho, engko entuk iwak akeh. Wah, sak ketek. Lah wis dhewe bujang e. Ora kok pedah. Kalau mau gone jembatan kalau. Wakah, ora ngene bujang cedek. Kayak wakah. Oh, tok engko. Enggak. Oke nek kowe kono. Makane apa iki? Alah, makane kul. Nyomo, pancingmu. Mancing mau. Mau. Pakai bang sini, pancing. Makane. Enak. Anu iki mau apa? Ya, Pak. Anu apa? Tuku barang-barang enak-enak ini. Ini ki mau pokok gak enak sayang. Duit ning dompet isine kebak. Wedhus-wedhus ning kandang padha manak. Sayang ra duwe anak ra duwe bojo mau. Wenge, ben mlayu kabeh lho wae. Penting. Aku ora sekolah momo, awakmu sing sekolah. Kowe goblok kula di langit to. Nyapa muni ngono iki? Lah iwak apa ndol sikil kok mlayu iki. Pinter. Bah, wangel to mau piye nih golek iwaknya? Pengen gelis ta? Heeh. Dijaring no. Lah piye nek jaring iwak melencar kok dijaring lho. Toko ae nang pasar nang gelis ora akeh. Ngono kuwi nganggo dhuwit mau malian. Kepiye? Oh, ngene mau. Digoleki ketuane, ha to. Engko nek wis enek ketuane kan mlumpuk iwake. Nek ketuane kan mesti nek ketuane manut pisan. Mlumpuk kok dijowaring. Iwake kok kenek kabeh wis jelase. Oke. Heeh. Oke. Oke sing gak bener. Menurut sampean iki. Gak bener piye to, Mo? Lah terus lek niteni iwak iki lho. Ketuane ambek sing gak ketuane piye kok ya? Ketuane nggih jas. Jas apa? Jasa pelicin. Ngono ae. Gelekne wong liwat krungu nduran dicekel muni pelicin-pelicin. Bawane kaya ngene lho pemerintahe. Iwak mos ya licin to, Mo. Mosok gak licin to iwak. Nyu ya. Goblok ngep sundul langit pancetan. Wis bagi mak ketok goblok iki kan. Mau yang malah. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Apa? Lah gak jamin iki. Golek wari. Mana cemuria to, Mbah? Iya le. Iki wong ngene lho. Aku ki mari apa ki jenenge? Blonjo mbok demo. Reng. Ya rada lumayan kok demo. Lah aku oleh cairan mekaran mau. Lah apa ki jenenge? Ya ngono kuwi biasa pas pokoke masuk nih ya. Wifi-ne ya. Sambung iki. Wong wedok ge. Ya, dibanding ngono aku ki mbek mbok demo ya dikon. Kana dolan-dolan. Ya tinggi-tinggi kana refreshing ben entuk makelaran neh. Ya. Emang aku ri. Nggih. Karaokean.
Wong cah dolan jare. Wah. Wah, menawa itu paklar nang nyong. Iki bedane tipeng to, Mbah? Iya. Lumayan iki le. Ri, aku katene teko awakmu Takon apa? Ya apa mau pas dino Jumat, katene jam 11:30 kae. Heeh. Bojomu kowe katene budal Jumatan, san bojomu minggat nek kowe milih ndiri. Milih bojo to nyok. Hah? Lah kowe kan kewajibane anu to, kewajiban to Jumatan wian. Kowe manjing wisan. Ya milih Jumatan to. Nah aku yo milih Jumatane ri wong aku yo umat sing apik Umat sing apik piye lah? Bojomu disendok wong iki. Ora apa-apa disendok wong. Lah kok iso? Lah aku ora duwe bojo.